yu tenan ora mokal yen aku nandang es marang awas padakno prajuritmu kalaparan mula kowe adat iwane goyong jongrang panyuwun yo nyuruti yo Alisa Rasido sound system yo pancen ayo tenang ora mokal ayan aku nandang asmara awas pasakno prajuritmu kalah perang amula kowe ati wanita goyongan yo jonggrang katang sepuh pambyawara para tamu purwa madya wusana sampun boten karampet malih pratanda yekti paripurnaning pawiwahan wonten ing siang punika mbok bilih jengkaripun Sri Pinanganten saking sasana pinahargya tumuju sasana ngajeng ingkang saperlu asung pakurmat tangkeping asta kunduripun para tamu ingkang menika kunjuk juru rias supados menatitisaken jengkaripun Sri Pinanganten sekalian jengkaripun Kabibaldo Ladrang Ubaya sumangga.
bahagia wisudan koyong temanten Bagus Nur Cahyo Roro Ayu Santi Marga Sari ingkang kawengku panjenengan Bapa Marsudi wonten ing Lodoyong Desa Tegaron Kecamatan Banyu Biru Kabupaten Semarang wonten ing dinten Sabtu Kliwon Surya Kaping 7 Maret Warso Kalihewu Kang 11 Mbok bilih anggen kawula Naturaken menggah rut runcane ngadicara Lenggono kathah kekirangan kalepatan mugi diagunging pangaksana Kunduripun para tamu nderekaken wilujeng kundur Mugi tansah pinaringan Karahayon kaslametan saha kabagyan tumugi dalem sowang-sowang Kadya sesanti Suro Sudiro Jayaning Kangrat Suh Kabrasto Tekaping Ulah Darmastuti Kandinga turaken sembah puji wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala Pargian wisudan boyong temanten wonten siang kalenggan punika ingkang winengku dening Bapa Marsudi sekalian garwa paripurna Pitungkas ing atur Billahi taufiq wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nuwun matur nuwun